Bapak Guru. Lah iki engko ya jek ana sak rombongan meneh sing munggah. Rampung iki mengko kutut manggung. Ya. Mergo wektune ya wis kaya mepet. Mergo mengko sing kanggo persiapan sambut barang ora ana. Lah iya. Yuk mengko katuran wonten wayah sore popok bruk kali. Iki mau panjang ilang bruk kali. Rombongane Pak Ane Jito. Kanca sing neng kono. Rampung iki mengko iso ditutup nondang di. Sayang ngisin ku yen taroso lagi mangkat telu ora kaya larane ati kula hae pas nanti kudu ora bisa merem kang asur rembulane bengisin terus sing tak rasa lagi mangkat telu ora kaya larane gedhe kula paribasan tinggo turu ora bisa merem tinggal melek among katon nang netra tinggal turu katon sajroning ati moga hati wong kang nandang tronto bapak bro kali Apa ini limaran gusul lam
cengkir gading okir-okiran. Gendok-gendok aku ora ngerti yen popokmu lagi gali ono kali. Coba ngulonduk bubur kang digoleki mbok menawa popokmu iso ditemoni. Man-man sing guya kebang napa mriku wonten popok berok keli popok limaran kusulaman berok sengkir gading okir-okiran. Goyang bro, goyang bro. Asik, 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 asik. Mati lo laras. Asik, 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 asik. Mbok eh, capiro mbok iki.